Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala ma ba'du. Fala haula wala quwata illa billah. Al-Fatihah. Fatihah tenggene bagi soleh darat, bagi Ai Banten, Babil Bangkala, Abdul Karim Banten, bagi Pandeglang, bagi Ma'ruf Tunggu, bagi Abdul Karim, Gus Nawawi, bagi Masuki, Gus Idris, Gus Tohir, Gus Fahru, bagi Marus, Gus Imam Buku, bagi Adil, bagi Abdullah Jawari, Gus Mahsum, bagi Alawi, bagi Anwar, bagi Mansur, bagi Aziz, bagi Abdullah Sirat, Gus Mat, Baki Jazli, Gusmi, Gus Munib, Habib Ja'far Rekhon, Ahmed Pasuruan, Habib Muhammad Tamaliki, Syekh Yasin Al-Padang, Syekh Amin Budi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdul Rahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, Habib Abdullah bin Husain bin Dohir, Habib Ahmad bin Hasan Al-Atos, wa usulihim wa furuhim wa man intasaba ilaihi lahumul Fatihah. Ini bagi Tamiri, Pak Syaiful, Mas Gus, Mas Samar, Mas Pul, Mas Mama, Mas Fuad, Mas Uko, Kak Nur, Bu Umi Kulsum, Mas Nento, Pak Budi, Pak Thomas, Pak Mat, Pak Lan, Pak Ran, Pak Herlambak, Pak John, Pak Anwar, Pak Dargri, Pak Sukri, Pak Anwar, Pak Sukri, lajeng Pak Imam Murado, Pak Haryono, Pak Mo, Bismo, Al-Fatihah. Ini mati binti Pamul Mboknah mati kumku Husnul Khotimah dan Al-Fatihah. Tenggene sapa anahe wong Wangkalan jenenge apa kali. Kali oh kula iki jeneng apa. Keri nang kantong stoke. Lili anak Lili ale napa mbuke napa sakit ngene. Riko Setiawan iki tes Garuda teng ITS Surabaya Pak Sirot sakit pit niku teng UNER teng kedokteran berarti napa ngoten yo anu Herina Ayu Krisdayanti, Rebu Wagi, Suparmin sekalian, Pak Seger Hadi Sucipto sekalian, Mbah Mukari sekalian, lajeng Arif sakit, Bu Umi Sobir niku nggih sakit, terus Yani niku mantune Kang Nawawi sakit niku Bayangkara Kristen sareng Bayangkara terus mboke Mbak Li Kidul nggih sakit teng Bayangkara. Lajeng wingi enten lara jenenge kula yo takon. Kanker otak teng otak kecil ini. Jadi slice teknik ngeten iso ngalu terus. Lahumul Fatihah. Bu Sumarni sekalian, Pak Jamsari, Bu Sukinem, Bu Sukyatun, Mbah Parto Sandoyo, sekeluarga Mbah Misiran, sekeluarga Mbah Yusuf, Mbah Sidin, Bu Husnul Khotimah, Alifah Ainur Rizki, Elok Fidya Kolbi, Muhammad bin Ramadan, Robi Heris Damara. Haryadi Sucipto. Ini kalian Bambang niku marinir mbiyen kanyone Candak Jakarta saniki mpunang sel napa niku bintang siji yo piye lho. Muga-muga manfaat ngan. Al-Fatihah. Iya kana Wahyu Duda Pradana Eno Febri Yustiko Pihak Saharyati
Yes Purnamawati, Bu Sri, Bu Eni, Pak Jayo, Bapak Semi Mahfud Ali Arianto Sihono Arif Wahyudi Bambang, Pak Ansori sekalian, Mbah sekalian, Mbah Boira, Mbah Jari, Mbah Abdul Aziz, Waria, Anwar, Kemis, Sabtu Paing, Mbah Sabtu Pon, keluarga Pak Agus Ali, Yamtini, Nur Afida, Nur Khalifah, Muhammad Vanessa, Obed Kayla, Zawa, Deni Sakit, Pak Sutojo sekalian, Pak Sutaji sekalian, Pak Tasmin sekalian, Adi Ahad Waki, kalian tosahan ku soro jenenge kula lali. Sing imam nggone ros niku kamar rotari pun dijebel ngoten. Terus disinar ping 50 apa ping. Kula nyambi mriko wingi Pak. Dadi parung itu wis ora iso bahne omong yo soten. Tapi tasik salah kula mriko pas salah. Bilang kursi ngoten. Meneng nggih. Salate isarep Allah lamul Fatihah. Haji Hasan Ruba Nganjuk, Kiai Haji Muzammil, Mbah Yasin sekalian, Mbah Marijah Sukoco, Mbah Fatawi Jembang, putri kami jenenge Embun Rabbanil ngoten Juraidah ngoten. Bapak Utsman, Bu Siti Adah, Bu Umi Kulsum, Pak Eko, Sofiatun Supati, Mahrus Tumiran, Bu Unsiah, kalih Arif yang duwe anak jenenge sapa yo ora takok aku. Arif niku omahe celuring Banyuwangi. Bu Sri Sunarti, Bu Dagil, Mbah Fatmi, Mbah Sukandar, Mbah Malem, Pak Haryono, Pak Sodik, Puji Palpi, Pak Purnadi, Mbah Karmini sekalian, Mbah Kusno, Mbah Sumati, Mbah Ramsidi, Mbah Di Sri, keluarga Bapak Sukoryanto, Ori Irawati niki meteng 3 bulan. 3 bulan itu meteng we 40 dina, 40 dina berarti 120 dina. Niku Gusti Allah nulis teng ngene bayi sing nek teng ngene kandungan niku. Bi ayyi atin tamut ngono sakiyun amsaing dadi matine kapan. Coba cilaka. Mulane lek cara wong kuno nek telonan niku didongakne muga ditakdir dengan takdir yang baik dari laris sing sae. Lek wong kuno kan mesti telaten ngoten. Lek wong saiki mbuh napa tas enten ora boten karo. Wong sakniki yo itu ndak masuk akal ngoten. Jadi niki didongakne mawon Ori Rawati. Kok bayi ditakdir sae. Sae niku lek gak saleh nggih salihah ngoten. Bapak Haji Dahlan baca Siti Syariatun Siti Amari Bu Solihah Bu Saifullah Ahmad Mazhar Ahmad Nufa Pak Muhammad Hayun keluarga Hendy Surantika Bu Siti Ko Maria Muhammad Ansori keluarga Heni Kurnia Dewi Halfian Alauddin Dimas Putra Nur Fauzan niki pelantikan Siragat TNI. Maka selamat dalam melakukan tugas. Pak Tohir kalian, Pak Sutaji, Pak Mugadi sekalian, Pak Sukiran sekalian, Bu Rini Riyati sakit, Mbah Mufid sekalian, Mbah Wiryo sekalian, Kliwon, Mbah Sono Kancan sekalian, Mbah Mustar sekalian, Mbah Penija sekalian, Mbah Sukart sekalian, Bu Juminah, Yudi Setio Priyanto, Rebu Paing Sosro Kusmo Bilal Kusim Suparlan sekalian, Siran sekalian, Sujina sekalian, Listrimo
Susianto Ki Haji Ahmad Bawowi Hamil Angga Yayudini. Sakit nih. Bapak Ki Haji Sahlan Aidit Bandar Kidul. Ini sakit teng Sahlan loro. Sahlan ini kasih kerabate Mbah Makrus nih loro teng Bayangkara. Bapak Ki Haji Pak Hamim nggih loro. Pak Hamim niku tapi sangkipun rada enak ya pun patek somong ngoten kok. Tapi wis iso obah ngoten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Engko ora ngaji lali sak meneh-meneh. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhi wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbad wa Isa wa Ayub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman wa atayna Dawud zabura. Inna setuhune ingsun Allah iku auhayna paring wahyu sapa ingsun Allah ilaika maring sira Kanjeng Nabi Muhammad kama auhayna kaya oleh paring kaya yen to paring wahyu sapa ingsun Allah ila Nuhin maring Nabi Nuh wan nabiyina lan pira-pira nabi kabeh Nuh niku anu sing ngomongne mboten nabi tapi rasul. Berarti lan Nuh tenen wan nabiyin akeh nabiyin mim ba'dihi ing dalem sause matine Nabi Nuh. Min ba'dihi ing dalem sause matine Nabi Nuh. Wa kama auhayna lan kaya yen to paring wahyu sapa ingsun ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim wa Ismaila lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq ibnaihi tegese Nabi Ismail karo Nabi Ishaq anak lorone anake Nabi Ibrahim tapi siji mbok wa Yaqub lan Nabi Yaqub ibni Ishaq kang dadi putra Nabi Ishaq wal asbad lan pira-pira keturunane Nabi Yakub. Jadi pira-pira turunan Nabi Yakub, anak turune Nabi Yakub. Bani Israil Yakub enten sing ngomone jenenge Israil sing iya Bani Israilahe keturunane Nabi Yakub. Wa Isa lan Nabi Isa nih, Nabi Isa itu nabi yang paling akhir dari turunan Bani Israel. Dan Nabi Isa itu nabi yang paling akhir turunan Bani Israel. Wa Ayyub lan Nabi Ayyub. Nabi Ayyub iki sapa Nabi Ayyub? Nabi Ayyub niku napa king Romawi Nabi Ayyub. Ayyub niku ganteng sugih. Bojone ya mengentul. Nah ini Siti Rohmah terkenal niku jangan lek teng Madinah wong Indonesia darani Siti Rohmah. Siti Rohmah niku putune Nabiullah Yusuf. Jadi cor mentul ya wajar ngoten. Wa Yunus lan Nabi Yunus. Nabi Yunus niku sing terkenal nggadahi donga. Napa ro? Nggadahi donga la ilaha anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Niku njek susah-susah maca niku. Ping 10.000 wis nyonyor sampean. Niku cara enek wong mara wis wong ngene iku ya kaya awake dhewe ngene mara nyang kiai. Kula jenengan ijazah kula iki susah oke.
Jadi waca la ilaha illallah subhanaka niku ping 10 niku yaine ora patek meneh. Lah awake dhewe kon wiritan sak guru wis piye wae. Wa Haruna lan bi Harun wa Sulaimana wasaton awake iki wasaton niku tengah-tengah ya kudu wa Sulaimana Nabi Sulaiman sakniki aki Sulaiman niku sing terkenal gojing nawa cempen aki Nabi Sulaiman niku warisane Nabiullah Adam alaihissalam ngoten iki dadi Nabi Adam niku digawani jimat karo Gusti Allah 5 lho pinten setunggal Hajar Aswad niku, Hajar Aswad. Hajar Aswad niku jimate Nabi Adam. Terus tekene Nabi Musa, Musa. Tekene Nabi Musa niku warisane Nabi Adam. Tekene niku nggih kepuk segara niku segara minyak ten terus jeneng dalan. Nabi Sulaiman, Nabi Musa. Tekene Nabi Musa. Nabi Musa niku long max pisanan nggih Nabi Musa. Jadi Nabi Musa niku rusa berarti melayu ulung dina ulung bengi sampai dugi Madian. Kan tepasir yang Madian niku melayu ulung dina ulung bengi. Rusa banget Nabi Musa. Ngampleng wong bisa mati masalahnya. Lho nggih, ngampleng Sukipti niku kan sedo Nabi Musa mati kaleng Nabi Musa. Akhire berfirqan niku. Nabi Musa niku nalika gepuk goro niku kitab Nasuhul Ibad niku ditawuhne dawuh Kanjeng Nabi ndonga lakal hamdu wa minkal farju fa ilaikal mustaqa wa antal musta'anu wa la haula wa la quwwata illa billah. Lha niku mengke jenengan golek jutik ndonga berantas iso gandir. Jajal ngilmu. Ngepok berantas. Niku lek ning daerah Lorat dike Semapir niku satu daster. Amin. Kula arek-areken ngaji niku. Wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman. Lho teng mriki kata-katane mboten wa auhaina. Tapi kata-katanya wa ataina, wau kan wa auhaina. Tenggene Nabi Daud ini kata-katanya wa ataina. Abahu Daud wa ataina. Lan maringi sapa isun Allah Ta'ala. Dan ini menunjukkan bahwa wahyu itu satu informasi, isyarat informasi yang amat sangat pas berarti. Saiki kira tik-tik-tik. Nah, saiki nggih kan informasi wahyu yang sini, tetapi wahyu itu hanya dimiliki oleh Rasul dan itu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boten Rasul, boten Nabi oleh wahyu. Ngaku wahyu berarti ngapusi. Boten iso. Wahyu itu hanya yang diberikan Allah, anugerah Allah kepada Rasul dan Nabi. Kalau Rasul harus disampaikan, lek Nabi boten. Lah niki teng kata-katane teng Nabi Daud wa ataina Dauda zabura. Berarti wahyu niku napa zaburnya awale maknane tulisan-tulisan. Nah, kata-kata wa ataina ini berarti memberikan satu isyarat bahwa yang diberikan Nabi Daud ini berbentuk kitab. Namanya Zabur. Kabeh jane Zabur niki kitabe. Nabi Musa ya oleh kitab jenenge Taurat. Nabi Isa ya oleh kitab jenenge Injil. Nabi Muhammad ya oleh kitab jenenge Al. Ini sebenarnya ngentai wong Yahudi yang tidak percaya kepada Rasulullah sallallahu alaihi. Lho ngasih Gusti Allah nggih kata-katane inna auhayna kan jeruk. Lho sing oleh wahyu bukan hanya nabinya orang Yahudi Musa saja, tapi yang dapat wahyu itu mulai Nabi Adam sampai Nabi Nuh. Nabi kan ada. Niki jane ngomongi ngoten. Ngomong. Jadi ngomongi nanggone sing oleh nabi itu bukan hanya kelompok-kelompok mereka ngoten. Tapi liya-liyane ya oleh wahyu. Jadi ya
ya wahyu. Ada seorang ulama yang namanya Tahir Ibnu Asir niku memiliki satu perhitungan bener apa ora ya gak eruh bahwa mulai dari Nabi Nuh itu wafat tahun 3974 sebelum Masehi. Berarti kalau dihitung kasakine wis pirang tahun ngoten. Dadi Nabi Ibrahim niki wafat tahun 2808 sebelum ngoten Hijriah. Jadi semua yang Nabi Ibrahim niki dimakamkan di Palestina. Sebelah yang Palestina niku moro nang makam Nabi Ibrahim. Mbuh tapi nggo nanti. Kalau di Palestina sebelah delok Nabi So apa itu? Aslah apa itu Palestina. Di mana desa Aslah ini seperti ayat sebelumnya ini. Allah itu melaknat orang-orang Yahudi karena melanggar aturan-aturan yaum sabat ngene. Dina Setu panggah golek iwak, pengkail. Lha iku akhire Gusti Allah yo piye? Istialah. Akhire dawuh kuno kirodatan khosi orang-orang Yahudi itu dadi ketek. Menurut tafsir yang lawas memang wujudnya dari ketek mati. Menurut tafsir yang sekarang ketek niku kelakuane. Jadi ketek itu karena melanggar itu berada di desa Aslah Palestina. Kan moro nang Palestina ziarah nang Baitul Ham, nang Baitul Maqdis. Baitul Ham itu tempat kelahirannya Nabi Isa alaihissalam yang diceritakan sebelum ayat ini, di mana orang-orang yang niku dengan bangganya mengatakan bahwa telah membunuh Nabi Isa, telah membunuh Al-Masih, dia adalah Rasulullah. Jadi seakan-akan ada kebanggaan membunuh kepada utusan-utusan Allah. Memang kebanyakan orang-orang Israel itu waqad salahumul anbiya bi ghairi haq kan ngoten. Dadi sembrono mulai Nabi Zakaria, Nabi Yahya pateni kabeh ngoten. Rumasan Nabi Isa nggih dipateni padahal bal rafa'ahullahu. Kita harus yakin bahwa yang disalib, yang dibunuh bukan Nabi Isa alaihi salam. Itu kudu paham nih, kudu diyakini. Jadi Ayub nih sabare Nabi Ibrahim, terus Nabi Musa, terus bar Nabi Musa, terus Nabi Yunus niku Nabi Yunus nih bin Mata, nggih. Lha Nabi Yunus niku bin Mata. Dadi niki Nabi Yunus niku daerah Nainawi di sabare endi ya mungkin abad 12 apa abad sadurunge Masehi Nabi Yunus. Kene niku sing duwe donga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu paling wong niku lek susah niku dawuh Kanjeng Nabi kon maca kula subuh ping 40 napa ping yes. La ilaha anta kan tauhid. La ilaha anta subhanaka maca tasbih. Ini kuntu minal zalimin ngakon. Ning Yunus iki pangane wak luden apa. Terus tok ning kok wak disusune kidang. Dadi iso nidang. Jruni wak kok gedhe lagar niku ya. Nabi Yunus iso muni la ilaha anta subhanaka ini kuntu minaz zalimin. Niki. Jadi niki sebenarnya memberitahu kepada orang-orang Yahudi bahwa yang diutus itu hanya bukan saja orang-orang Bani Israel. Soalnya Yahudi kan orang ngandel dengan kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul, sebagai nabi. Bahkan sampai sekarang Inggris itu ada patroli salib sekarang ini diarak mengatakan bahwa Nabi Muhammad itu adalah nabi palsu.
Lho nggih sakniki lho. Sakniki niki. Tapi kula niki yo Gusti Allah niku justru perkembangan Islam tercepat ning teng Inggris. Nek niki lucu. Jadi sekarang niki umat Islam juga diteror dengan orang aktivisnya mereka. Jadi keliling dan keliling mengajak dialog, mengajak nih mengatakan bahwa nabinya umat Islam Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah nabi palsu. Jangan tak omong. Tapi ngono ora oleh nesu biyen awake dhewe ora oleh ngelok-ngelok ning ngoten niku mboten oleh. Awake dhewe dipesen kalih Kanjeng Nabi kowe aja menghina kepada Tuhannya orang lain. Engko Gusti Allahmu ya delok. Nggih. Oleh itu menghina kepada Tuhannya orang lain. Sopo mbah kayu-kayune garing dipun. Ya kok. Oh, kula kelingan Syekh Hasan Basri niku gadhahi tangga niku wis 70 tahun niku mbahe Majusi. Majusi niku nyembah api, mbah ini. Terus suatu saat wong niku lara disembani. Ya panggah nyembah geni. Terus Syekh Hasan Basri niku domongi kalian Basri lho. Sampeyan mbah geni ngono kuwi geni musuhi nyang kowe apa ora? Saiki jajal-jajalan ae, jajal tanganmu bokno nyang geni sing mok sembah iman. Panas apa gak? Dilebokke geni ya mesti panas gitu. Kecuali iki nggae slontongan musisi sing kadel kae. Ternyata enggak panas. Panas omong-omongan terus akhirnya kowe mlebu agamaku ya agama Islam. Duwe Gusti Allah jenenge pangeran jenenge Allah. Allah niku nggih maujudun qadimun baqi ora qatul lawati sikiamu binafsi ini kok. Lain sebagainya. Wonge muni ngene. Engko aku mlebu agama kuwi lek mati terus piye? Lek mati kowe mlebu swarga. Amin. Aku gelem mlebu agama Islam aku lek mati ana jaminan. Lek aku kok mlebu swarga kok enek ta. Wong ngono. Lho niku karena keinginannya Syekh Hasan Basri itu kuat sekali. Dikekne surat, aku gekno jaminan, nggih surat, nggih marai. Surate. Lek mati karo Gusti Allah dibokne swarga. Syahadat mati. Pesen kok engko lek mati surate dilehno nang kene, engko dosane salah tono ngono. Wis tenan surate dilehne, terus salate pesen. Mulih niku sampe Basri rasa turu. Lah iya. Aku iki Gusti Allah mulai duduk njamin wong mlebu swarga. Iki tau dalam ya Syekh Hasan Basri niku. Allah. Lha tapi akhire isuke niku bengi ngoten ngipi. Ngipi niku petuk wong niku wau. Lho petuk wong niku wau nggo kakan kemun aku ora butuh jaminan. Dibalekne surate wau. Oh. Ya nek iki ngoten. Iki wong ngomong-ngomongne. Kula njaluk sepuro ing kathah nggih. Artinya begini. Ayat niki inna auhayna ilika ini benarnya oleh ngentai argumentasinya Allah Subhanahu wa taala sing diparingne Kanjeng Nabi untuk nyelekne mripate wong-wong Yahudi yang tidak percaya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngajak ditune Gusti Allah itu yang diberi wahyu mulai Nabi Nuh, Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak, Nabi Yakub dan keturunan-keturunannya sampai pada Nabi Dawud. Wa ataina Dauda zabura. Al-Fatihah. Lihat begini keluarga dulu, keluarga panjenengan Suman Sanafi Adil Kuliah, anak-anak yang jenengan lari-lari podo, anak-anak yang bisa mriki lari-lari semua selawat niki ditungakne mungkin tidak dilari-lari soleh solihah min ahlil ilmi wa ahlil khair ala hadiniyah al-Fatihah.
Al-Fatihah. Ngene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya. Muga-muga awake dhewe iki ditakdir kalian Allah sak keluargane dengan takdir sing bejo mulo selamat dunia akhirat. Lan mati muga-muga dipareni kalian Allah kanthi mati husnul khotimah. Al-Fatihah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dene keluarga kula, keluarga panjenengan sedaya mansa kanthi adil korun wong Kediri niki didongakne nggih. Jagate, aparate, rakyate Kota Kediri niki enggak kondusif. Sekarang ini temukan lagi organisasi baru di Aceh hampir sama dengan Gavatar. Nggih muga-muga awake dhewe niki akidahe panggah mawon akidah ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah ngoten nggih. Ala hariniyah al-Fatihah.